Aja buka kartu loh. Pamandutan saking keluarga Sohibul Adan Mas Joko Rondo Keplik nggih. Ayo Mas. Request dari yang punya hajat. Yo. Ayo bacangin Ayo, bacangin. Ayo. Keluarga besar tercinta naik naik. Pundi Mbak Ayu kate tindak pundi. Tidak pasar Mas. Karen tindak wae ora numpak taksi. Ora duwe duit Mas. Dewekan opo ora wedi timbang ngatur kula purun kancane. Mandono leres salias kebetulan iku Ayo Mbak Ayo naik naik keluarga Tritis. Oi. Ibu, cabut. Ayo, ayo. Awan golek momongan. Niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. Ampun mas sampeyan, ampun jiwa kula rondo anyaran anake limo. Ibu Awal-awal blonjo Ayo keluarga Tritis gade Seragen Citi. Ayo anak wedok ayo naik naik naik. Ora tresno Indonesia. Cabut ibu. Ayo ayo. Keluarga besar Mas Joko. Keluarga besar baru. Cabut lagi. Yo. Ayo Mas sikat. Pundi Mbak Ayu kate tindak pundi. Tindak pasar. Karen tindak wae ora numpak taksi. Cabut lagi. Cabut lagi. Terima Dewekan kasih. opo ora wedi timbang nganggur Ayo, Bu, kula putrun Alasan mas alias kebetulan Ablejane Ayo Bos Jamila. Ayo gurun enggal-enggal canggih Atakan momen Manteku opai Ayo padha. Ayo ibu, dek copot. Sikat. Itu bukan golek momongan. Niki blonjo Ibuku cabut lagi. Yo. Biar ampun Ayo Bos. kula rondo ibu anyaran. Nanti dilanjut Bos Ojo ado-ado Bu kayak iki nang kene kabeh. Kene. Ayo. Lunga blonjo ning pasar Paing. Kuing-kuing. Niki blonjo Kanggo rapati penting. Semarang mas tuku gelang apa ati nganti aja sumelang ya ben rondo dijamin luar biasa Luar loh biasa mas sekali. iki pasukannya luar
Klasik klasik. Mas Wira-wira Monggo. Ibu yang ada di luar sana monggo Jess. Ayo si duwe lagu. Mas 925 Apa-apa mas aku ikhlas. Manis sesame. Terus kelingan di Rama kemoyone. Terus nolak kasih sayange. Karep aku dik bakal dadi bojone. Jalukmu karo sapa? Karo kawe ora apa-apa lah. Alah, Wis bisa to. ngono. Legiato. Ngene yo. Sayange wis tuwe bojo. Bojone iko. Nanging aku wis kadung tresno. Ana longso rasane ati. Yen aku ra lakon melu duweni. Sing duwe lagu sapa mas? Aku ra lakon duweni, Nduk. Kula lara atiku yo. Kena apa to? Ayo monggo gue. Saku alas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirabut. Yo sis. Sumpah ning ati yen kula pribadi kali. Rikati ora makan yenti. Payo payo. Ora bakal ganti tenan mas. Sumpah-sumpah wis janji. Ayo Pak, harap saya hidup. Jamu alas manis rasane. Penantian jelas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Ana longso rasane ati. Yen aku ra lakon melu duweni. Loro Tresno Indonesia. Ayo masih, kisah masih. Sapu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja dirabut. Sumpah ning batin yen kula Mas, dicabut ora to, Mas? Ayo. Sumpah-sumpah wis janji harus Jamu alas manis rasane. Nadyan telas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Aku wis kadung lakon melu duweni. bisa kita dikit gayang kok. Sragen bergoyang. Mas Supar, Mas Karno Solo Benda, Mas Kris, asik kok. Wedang kok. Sak sekok sekok.
jauh goyang goyong. Ayo lali Allah lali Mas Parmo lali wayang lali meto. Kentok kentang kentung. rasane wong lagi gendong pilih bacot apa pilih Yen urung kurung tak trimo gantung. Seragen iki ngene iki lho. Enek campur sari yo joget sing kerawitan cokean yo joget. ya Wah wayange dijogeti. Tenan. Nek pengajian Nah, boten iya. to Mas. iya khasnya anu nganggo HE mas Mangger Pak Iya. Ma'ruf ya dijogeti. Ya. malari ya apa malari duwe sedina rasane salindu aku apa marah Pamit. Monggo pamit. numpak do karo mlakune mulan wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon Pala aku piyong ayo wong kapan teko maring pitulung iwak ucun lampune karung kebatut alias kadung wanteke sawah ngenteke kampung Mas Parmo Ora tresno tanah bergoyang Ajono Kali audio sound system Indonesia. Assalamualaikum. yang punya malur dosa dia. Kowe bener kandamu ayu ora liya mung sliramu Rita wengi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyu-guyu oh alah nini Lali ana lali kali wayang lali peto asik rasane wong lagi gendro pilih bacot apa pilih urung ayen urung tak trimo gantung net wis kecur Kosek mas, HE pak lho lah nek karo Mas Parmo iki rasa kuwatir beliau ini juragan ya kowe ngerti nek ning omah penebas pari ya nangkene duwe usaha mebel ya biasa wae ngono rasa ngegas ngono lah mas aku balone kesal apa nganggo urat lho aku lelah nih oh napa mulai bas wit niku wah mungkin nembang mulai lho Bas malari ya apa malari sedina rasane ayo Mas Allah Mas Allah Bantu bapak lah aku piyong kapan diko maring pitulung iwak cucuk mlebu ning karung kebatut alias ngenteke sawah ngenteke kampung
Mbok awu aku njaluk dikawinke Kayak penak tenan ya Mas ya. Yalah. Allah. Rasa gampang mbok Kayak seneng drembok kaya aku iya ora. lah mbok sik ayu meneh Iya. Kayak ayo entekno. sing penting ana nyawane Sabar ya Le. iya mbok tak Pokoknya golek sabar-sabar duit sing akeh. ya Aduh Simbo aku kelingan. Ojo grogi lho Mas. Aku ya urus. Ragil, Apa? iki cah akuntansi lho. Apa? Lho aku ora ngomong apa. Rasamu piye? Aku yang akuntansi, aku neraca lajur aku. Iya. Dibantu Mbak lali. Iya oke. Grogi masalah. Ayat penyesuaian kuwi gitu, Pak. Ya bener iki. Lah nggih, wong akuntansi asli kok. Nggih, Ayo. sampean nuwun, Mbak. Sing penting kawin laut Le. Aduh Simbo penting kawinan. Aku iki kok kowe Tapi iso turu. awan pengen ketemu. Le, Apa Mbak makane wis entuk duit akeh rong. Urung Mbok piye iki? Loh, ya berarti urung entuk kawin nek ono kuwi. Walah wis ngebet ta Motone Mbok. kok matane. Oh. Motone kok matane. Loh, Ku mau apa? Apa? wis entuk duit akeh ora. Makane kok matane. Lho kok kapan yo ya wis Ya, kapan saiki? Masa gek delok. Sama yang gemolongi wong budaya kabeh. Nah, ngene iki gek langsung tak golekno jodoh lho, Le. Ya. Apa? Wah, mbok. Lho iki kayak kene ngene aku mbok ya. Ora ene mbok kaya aku. Aja. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duwe
apa wis tak karepi. Apa mie? Mie rasa apa to le? Sapa? Ya Allah, takon-takon njaluk mie. Iki le arep sing warna biru apa sing warna apa mie? Iki biru ungu, ene warna apa kuwi? Ireng. Sing kemampu jenenge. Sing Loh, sing kemampul kae to. Sing kemampu. Kemampul iku piye? Kemampu ki abang ora, coklat ora ngono lho. Terus apa warnanya? Strawberry. Oh ngono ya. Oh, seneng rasa tobeli. Rasa tobeli senengane. Udah nanti aku tak tanggape gini. Oh, kudu lho, Pak. Om aku serang ngono iki. Ora apa-apa. Ini kita tuh melayani ke seluruh Indonesia, bahkan ke luar negeri. Mantap. Oh, kandhane no pimpinane. Pimpinannya Iya di. ta? Niki. Ayo lanjut ya. Ya. Aduh simbok kering kawinan. Aku iki wis mandeg. Aku sing ora bisa turu. Awan pengen ketemu. Langsung ya le, ben sajet. Toleku jek akeh ning kono le, jadi ben Suwun. gantian. Urung kelar iki. Lah kowe ngomong wae bingung aku. Ora gampang wong bebojoan. Aku kudu bisa Yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe. Oleh duwe kanggo rumahan. Matur suwun, Mbak. Matur Bentang sembah kawin nuwun ya. ya Allah. Matur suwun.